ngeluh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bimaddati wa fadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu wal 20 utawi maqalah ingkang kaping 22 iku an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Wallahi mabtulitu bibaliyatin illa wa kana lillahi alayya fiha arba'u ni'amin. Wallahi demi Allah, mabtulitu ora den coba, ora den uji sapa ingsun bibaliyatin kelawan suatu ujian illa kejaba wa kana lan ana lillahi iku kaduwe Allah alayya wajib ing atase ingsun fiha ing dalem baliyah ai tilkal baliyati teng ujian niku wau, coba niku wau arba'uni amin opo piro-piro nikmat fa'ili kanane. Tidak satu ujian pun yang saya alami kecuali ada 4 hal yang harus Allah berikan kepada saya. Wah, wajib Allah ini, kena wajib. Pasti itu maksudnya. Sampai ingsun kena ujian siji berarti Gusti Allah wajib ngkei 4 nikmat nang aku. Awaluha utawi siji sing sijine 4 niku wau idlam takun krono ya Mas ya. Nomor siji ku nikmat pertama itu nek ujiane utawa saged ngoten nggih. Krono ora ana apa ujiane niku baliyah aitil kal baliyatu iku fidini sangkut paut karo agama ingsun. Agama ageme ati. Nomor siji nek ujian niku mboten sangkut paut kalih agama ingsun. Fa innal imtihana krana sak temene coba fidini ing dalam agama. A'dhamu niku luwih gedhi minal imtihan tinimbang coba fil badani sing wonten ndek tubuh rupa lara misale wal mali lan dunya rupa seret misale. Wasani lan utawi nikmat sing nomor kalih iku idlam takun krana ora ana apa albaliyatu ai albaliyatu belaine niku a'dhamu minha a'dhamading iku luwih gedhe minha saking ai mintil kalbaliyah saking blai niku wau allati kang asobat wis ngeneki apa allati ninang ingsun. Nomor kalih niku nikmate niku nek sampe ujian niku luwih gedhe gak luwih gedhe tinimbang sing ngeneki aku nang soal agamaku. Maksudnya kalau kita nggak ada masalah sama Allah aman lah. Syaratnya iki ya. Iki nikmat kok syarat iki. Mboten Mas, wujude niku krana gak ngene iki.
wujudnya 4 nikmat itu yang pertama, kalau sampai ujian itu tidak menyangkut soal keberagamaan saya. Nomor loro, ujiannya sing nampi ngeneki aku iku gak luwih gede tinimbang sing ngeneki agama mang iku. Artinya nek urusan agama berarti aku ono masalah karo Gusti Allah. Nek aku nafsiri ngono. Selama masalahmu iku gak karo Gusti Allah ambek Rasule, aman wis. Tapi nek karo loro iku awakmu sing masalah, benjut uripmu. Ngoten lah, selama masalah kita bukan sama Allah sama Rasulullah, bukan masalah. Nah, sami sing nomor loro, belaine sing ngeneki aku gak luwih gede timbang belai sing pertama iku. Iku ya nikmat nomor loro. Ngono. Paham maksudnya? Angel. Kuwi nikmat iki, Pak. Iya nikmat toh. Mergo belai sing ngeneki aku iku Gak enek sangkut paute karo aku. heeh iku mah. Ndak utawa cara ngeneki gak luwih gede timbang iku. Titik lah ngono. Wa salisu sing nomor 3 lan utawi sing nomor 3 nikmate id iku krana lam takun ora ono. Apa iku baliyah iku dadi sebab muhramar ridho, dialangi ridhone Gusti Allah. Ai mamnu'ar ridho, dialangi ridhone Gusti Allah biha sebab baliyah iku. Jadi nomor 3 niki belai iku gak sampai ndadekno Gusti Allah ora lelo nang aku. Nah iku nikmat sing nomor 2. Gak ndadekno Gusti Allah ilang ridho. Nomor 3. Nomor 4. Nasi nomor 4 ini arju iku sak temene ingsun arep-arep sapa ingsun iku arep-arep sapa ingsun at-thawaba nang ganjaran alaiha gara-gara blai ku mang aitil kal baliyati blai niku wau. Di harapan sing terakhir. Nah iku apa jenenge jarene Sayyidina Umar ngono. Tidak satupun blai sing ngeneki aku kecuali Allah kudu duwe tanggung jawab nang aku 4 nikmat iki sing kudu dikekne nang aku. Nomor 1 blaine iku duduk soal urusan agama. Nomor 2 blai sing enek iku gak luwih gede tinimbang persoalan agama. Nomor 3 blaine iku gak nggarai sebab Gusti Allah ora lelo. Nomor terakhir aku duwe harapan dikei ganjaran mergo blai sing eneki aku. Iku ya nikmat duweni harapan. Nek gak duwe harapan piye? Iya. Kudu mbok wales Gusti. Heeh, ngono pokoke. Akate kudu ngono. Ya tak tampa Gusti ning kudu wales. Wales ya, ngono apa. Wes, Apa iki sing masalah agama iki? misale saya berburuk sangka. Iku nemen iku. Kok gek aku, nemen. Sudan teng Gusti Allah lah. Masalah iku. Kok gek aku iki di kenekne Gusti Allah marene jelas iki. Nah iki masalah iki. Iku lho gede masalah nek sampai duwe pikiran ngono. Aku bakal dielek misalnya. Ya wis ana indadoni abdi pi. niku contoh sing satu. Nggih. Mboten contoh sing satu, contoh masalah ujian itu ndak sangkut pautnya sama keberagamaan kita. Aku nek salat gering lha kuwi piye? Piye padha? Coba poso wae. Poso sesek. Aku lek poso luwe. Lah. Kayak dene iku kasusé sahabat ngomong apa jenenge nek arane? Ana wong lara weteng. Kanjeng Nabi omong waran nang dulurmu sing lara weteng ombenono madu. Mari diombeni madu tambah nemen Mas. Masur. Wadul nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok tambah masur, gak manjur rasa panjenengan iki. Lah apa kok ngono? Lah buktine niku mboten waras kok. Tambah. Jawab Kanjeng Nabi, shadaqallahu wa kadhiba batnu akhika. Gusti Allah Maha bener, sing ngapusi ku wetenge dulurmu. Wetenge dulurmu sing ngapusi. Duduk mergo omong aku sing gak manjur ngono.
wetenge dulurmu iku. Saiki kawan meneh. Kayak maneh waras. Kayak matu meneh waras. Pun niku mawon Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Posone kuwi ora